kok dadi iki ana pawongan sing jebles karo Gatotkaca. Cetha lamun to kowe milik karo kelungguhan ratu, kowe mendem karo derajat pangkat nduk rewangi kuwi dandan jebles kelawan Gatotkaca. Melek omripatmu jerengen gobokmu Gatotkaca ki aku ora ratu Pringgondani ki aku sing ngumbar maksiat ngrembakake marang bab kanistan ana Pringgondani sapa aku watake cetha dudu watak Gatotkaca janji ora enggal badar ora salin wujud ana menungso lak gimbol ndase bukteke sapa sing gumlundung mustakane. Kumelar ngebeki sorake kumono sang pasti
Agung kang amara bumi mugi kabarana maring pangan samba marang kawula kantan bisa palukon lakuning lekas kita linudeng kidung kadung kadereng amor mangun manah rahayu semeblak soroti sangwang pratangga pating brang wetan hanelai ginapit gunung temah tumlawung sorot nglembayung semburat banglir socaning uga rapuh Narata Sunari Yuwangarka tinampi siraping pendopo agung negari Pringgondani pramila kawis tinggal gilar-gilar punang sirap lebet nggenya mantulaken soroting Yuwangarka lah sinten to ingkang nedheng lelenggan ing kono Narendra Muda Pringgondani nenggih Prabu Anom Harya Gatotkaca Yori Sang Kaca Negara Inten Simbarja
ya sang tetuka nalika ing mangke nampi rawuhnya ingkang raka ing jangkar bumi nenggih Raden Antarja Yanaga Bagindo ingkang kadherekaken ingkang rayi ing kali Serayu nenggih sang Antasena kabyuk rerangkulan awit dangu datan pinanggya mangkono gya kawijil kang pangandika mangun manah rahayu ayu ana tanah kolong harum harum lumrang kang sekar gadung yang Sri Gading rerengganing taman sari ronging sepmadune mrengengeng pindha pujining Brahmana asesanti jaya jaya Yayi Gatotkaca apa ta darunane dinipun Kakang nganti Yayi Antasena prapta ana ing Praja Pringgondani yektine mung bakal nyocokake pawarta ingkang warata kabar ingkang sumebar lamunta Dimas Gatotkaca sakwuse 5 taun paripurna anggenmu ngayomi kawula mongko dadi Ratu Pringgondani ing taun kang bakal teka Siadi ora kersa jumeneng ratu maneh kuwi kabar sing ndak tampa nanging
Syukur bagi sewu lamun to kabar kuwi mau kabur ning yen pancen Siadi bener-bener nyelehake keprabon njur wewatone Gatotkaca ki apa? Yayi. Kawula pringgondani ki isih tresna marang Siadi, isih gemati lan tetep pengin diayomi dening Yayi Tetuka. Yen Siadi ora kesetuju meneng ratu meneh tegese Siadi tega mentala marang panandange para kawula dasih. Ing pringgondani iki wis ora ana piyayi sing bisa mranata lan mulyake para kawula kejaba mung Yayi Kaca Negara. Piye Yayi? Nggih. Kakang Mas, iya. Ngaturaken panuwun dene semanten kawigatosan jengandika dumateng kula mewah kawula ing pringgondani. Namung kemawon tumraping Gatotkaca dados ratu menika benten kalian para kawula. Bedane apa, Di? Menawi para kawula menika namung tanggel jawab kalian gesangipun piyambak nanging menawi ratu menika titah ingkang sinampiran pakaryan ngatur kendho kencenging pranatan butek beninging swasana praja menika wonten pundhake Narendra. Sebab tiyang kalenggahaken dados ratu menika mboten kok mujudaken bebungah nanging amanah. Tanggel jawabipun awrat sanget Kakang. Kula sampun rumaos nglokro mboten wonten greget mosi ing batos kepengin dados ratu pringgondani. Awit dados pengarep jaman sakmangke menika tumindakipun leres mboten wonten ingkang ngalembana nanging menawi pakaryanipun menika lepat sedaya sami moyoki. Dados pejabat jaman samangke menika padha karo antri nyemplung teng buwi. Lho, Kusik Dimas aja kleru kang dadi dawuhmu. Mengko dhisik. Wong dadi ratu, wong dadi panguwasa kuwi dudu papane wong golek pangalembana, dudu papane wong pengin kinurmat kajen keringan lan dudu nggone wong golek sugih lan kamulyan. Nanging negara iki mbutuhake piyayi ingkang lila legawa ikhlas lair batin ngramakake uripe kanggo srana mulyane para kawula. Perkara pangalembana utawa panyacat ora perlu nduk penggalih, ora perlu nduk gagas nanging pasrahna marang wasesaning Hyang Agung. Nanging Kakang, sik Kang, sik, nuwun sewu, kepeksa aku matur. Antasena tak sumela atur. Aku njaluk ngapura ya. Mbok menawa tembungku utawa pitakonku iki engko rada kasar. Gosik, Kakang Gatut ora gelem nyalonake meneh dadi ratu pringgondani iki apa merga wedi ragate apa piye? Jujur wae, Kang. Kowe ora gelem dadi ratu, ora gelem macung nah iki merga wedi karo ragate apa piye? Coba saiki maragake penggalian kanthi wening. Pringgondani iki sing dinteni ya mung Kakang Gatut. Negara iki mbutuhake pangayomanmu. Mula saka kuwi Kang, yen Kakang Gatut ora kersa dadi ratu, apa ora teges panjenengamu gawe runtike wong Pringgondani. Wong Pringgondani iki lagi cancut gumregut ambangun, bangun lahir ya bangun batin. Batine dibudidaya mulih becike tumindak apik ing kelakuan dibarengi karo budi pekerti ingkang luhur, budi pekerti ingkang agung dadi srana kayuwanane Pringgondani. Mula Kang mangkono Kang, nuwun sewu. Sing madhep sing mantep rasamu ya Kang. Aku karo Kakang Antarja iki bakal nyengkuyung, bakal bantu marang panjenengamu lan upamane sok kowe dadi ratu tenan, aku ora njaluk bebungah apa-apa, aku ora njaluk opah apa-apa. Upamane sok taun ngarep Kakang Gatut kok dadi tenan, aku ora njaluk ditukokke apa-apa, Kang. Mergo aku wis ngerti, wong dadi ratu, dadi panguwasa, dadi pimpinan, anggere bar dilantik, racake iki mesti utange pirang-pirang. Nah,
Mula aku lahir batin tulus mbantu marang panjenengamu. Aku ora njaluk apa-apa, mung aku ngeman karo para kawula pringgondane sing butuhake pangayomanmu lho, Kang. Saritane satriya inuwe kang mardi mring kautaman tan pegat mring pangestine ngesti hayuning kayun pinasuka brata sejaring panggayok ngayok majuning kamulyan kang tekane tanpa sangkan angin jawanta sebenari saraswati saya kian dayani negare satwa budaya kalamun putuku wong gagah, putuku wong jentara Gatotkaca. Aja mangkro tinggal yonggir. Wong dadi ratu kuwi sangune mung telu, ya kuwi sugih kepinteran, sugih kadigdayan, lan sugih lelabuhan. Lan telu-telune mau nyatane kabeh wis ndok gegem, wis ndok tindakake mungguing bebrayan. Pranyata Gatotkaca wasis waskita ing Esti dasare duwe kadigdayan linangkung sinurung gedhe labuh labetmu marang pringgondane munggahing kahyuwangan. Mula kang mangkono mbahmu Saptawarga abiyasa nyengkuyung nguyung-nguyung supaya kowe tetep lenggah dadi pangayoman pringgondane cah bagus. Om pangabekti kula kunjuk wonten pepada paduka Kanjeng Hyang Saptawarga. Ya wong bagus wis ndak tampa gawe bombong ing rasa. Banyu milih kang dadi pangestuku muga-muga dadi ratu ingkang bener-bener adil para marta kula. Inggih,
ngaturaken agenging panuwuning tanpa upami dene paduka paring pepakem sarta paugeran anggen kula badhe gumregah cancut gumregut mongko dados pangayumaning Pringgondani sing ndak pundhut pancen kuwi wong Pringgondani sing dianti-anti sing dinteni mung jeneng sira Gatotkaca mula aja tida-tida aja mangro tinggal jeneng sira taun ngarep kudu tetep dadi ratu ing Pringgondani ya mung ngono. Pruhanana apa ta darunanipun eyang mrepeki unggiwanu ana ing Pringgondani yektine Jawata bakal nurunake kanugrahan nurbuating Gusti ya kuwi wahyune ratu. Mula aku duwe panjangka lan pangarep-arep wahyu ratu kuwi mau tinampa dening putuku Pringgondani tetuka. Seranane dina iki jeneng sira bakal ndak boyong mring Kahyangan Suralaya supaya dening Sang Hyang Giripati pinaringan kanugrahan wahyune ratu kula. Dene utamaning nata berbudi pawalekana lire berbudi mangkono kula namung mituhulan derek dumateng dawuh pangandika paduka Eyang Wiyasa iya men rancak kang dadi lakune munggah kayangan jeneng sira manjinga ning Gendhaga iki bakal ndak gawa mring Suralaya supaya Gatotkaca antuk kanugrahan wujuding wahyune ratu kula. Mila lekawa ing griya manggung kenya paring kono nyekan cara saben dina rinangkul kinempit-kempit dosa ngreknaning bawana ya si tukang walang ati iki do ngopo kok kaya wong bingung wis anggeni iya bingung piye kok sik Kakang Gatot nondi nembe wae Eyang Wiyasa rawuh ana Pringgondani lan paring pitutur marang Yayi Gatotkaca supaya tetep gelem dadi ratu ana Pringgondani. Terus wasana ripalungguhan iki Yayi Gatotkaca manjing ana ing Gendhaga diasta dening Eyang Wiyasa munggah kayangan. Kok ning kayangan arep dikapake? Bakal disunake kanugrahan wahyu ratu marang Pukulun Bathara Guru. Ngono kuwi kowe ya percaya? Nganggo dasar apa wewaton apa kok ora percaya? Monggo sing kepareng rawuh ana kene iki Eyang Wiyasa kok njur aku ora percaya ki nganggo dasar apa? Kosek, iya yen kuwi Eyang Wiyasa tenan, yen gadungan piye? Sing jenenge wong seneng ki ora kurang pangalembana, wong serik ki ora kurang panyacat. Wong seneng bingung anggene bakal bantu, ning wong sing serik bingung anggene bakal njegali laku. Saya tahun ngarep Kakang Gatot bakal macung dadi ratu Pringgondani. Mesti wae akeh sing bakal nrimpung, akeh sing bakal nrimpet marang lakune Kakang Gatot. Aku tak takon, Eyang Wiyasa rawuh mrene sukune ngambah lemah apa ora? Ora ki. Lah klerumu ning kene iki.
Laru piye? Lah iki piye to? Nadyan kaya ngapa lan kepiye yang biasa ki menungsa. Sing jenenge menungsa ki mesti nemplek ana bumi. Yen pancen ora ngambah lemah kuwi dudu menungsa. Lah panjenenganmu ki lho lenggah. Sakloro ana kene parandene ora tanggap karo gelagat ki piye? Kok ora nggunakake mata batin ning mata wadak sing digunakake. Wong loro Kakang Antarja Kakang Antasena dudu wong saudon saurupan ning atmajane Werkudara sing kudune gedhe prihatine ya kanthi gedhe prihatin ngerti karo sejatine lakon sing kababar. Yen nganti iki mengko dicolong dening mungsuh kahanane Kakang Gatut njur disikara karo mungsuh kira-kira sapa sing tanggung jawab ngono kuwi? Cekak cukupe Kakang Gatut dicolong musuh kuwi panemune Wisanggeni. Yen saka petungku ngono, kowe ngerti tenan? Ngerti. Yen pancen ngerti kenapa kok malah ngundamana karo aku, ora kok tututi dhewe. Kowe kok ora nututi Kakang Gatut, kok anggap lamun to yang biasa ki gadungan ora sejati sing bakal miloro karo Kakang Gatut. Ngerti kaya ngono ngapa ora kok tututi dhewe dadak nyeneni wong loro iki? Takoni aku iki wong bodoh, aku wong goblok. Kowe wong wasis, kowe wong pinter. Mbok sing pinter ki nuturi minterke karo kanca-kancane ngene iki. Ora kok nesoni ngono kuwi lho. Kowe teko kene tanpa uluk salam. Gelem nyawer kabeh sinden dijak guyon. Pancen ngerti mbok dioyak dhewe aja nyeneni karo aku. Aku karo kowe iki arang-arang pethuk. Pethuk pisan wis muni-muni, mripate menteleng, meneng ngidoni kowe mriko. Yen pancen kowe ngerti tututana kok Wisanggeni ra gelem nututi aja takon dosa. Paku ndasmu. Lho kok malah aku ki piye iki? Ayo golek Kang. Nyebat digeng ngira rikalanira ngune naga makikian kumambang katonku mawang wisanyo manampek isih manaos sikro marang risang timo kunting wasita Setyaki tik neng Pringgondani ewuh apa kudune sing takon ngono kuwi aku dampyak para Kurawa kok mapan ana Pringgondani kowe arep goleki sapa arep golek apa lho nadyan kaya ngapa lan kepiye wong Astina kepengin nyambung kekadangan memitran karo Pringgondani. Pringgondani Ripalungguhan iki lagi kisruh, Pringgondani Ripalungguhan iki lagi dedreg. Mula Ripalungguhan iki para pepunden Pandhawa klebu Sinuwun Ndarawati mrentah marang para prajurit Ndarawati supaya siagana tapel wates Pringgondani. Merga ana menungsa sing ora tanggung jawab sing bakal ngobak-obak katentreman kene.
Aku ya padha karo kowe. Aku mapan ana ning Pringgondani melu ngayomi Gatotkaca. Saka mripatmu ketok lamun kowe goro. Tur aku wis apal karo lagak lagon lagiane para Kurawa saben-saben metu mesti gawe kesruh. Kuwi wis dadi adat, wis dadi pakem. Mula tinimbang iki mengko salin mungsuh kowe baliya wae. Nadyan kaya ngapa lan kepiye aku kudu melu nentremke Pringgondani. Kowe baliya, Bacut nentremke Pringgondani. Kena Bacut kowe mapan ana kene ning sarate ndasmu tinggalan ngarepe Setyaki. Lho. Aja muntak lir kinetat. Supaya ya inepi. Dojo bang mawingo-wingo wangit. Piye tembungmu sing keri dhewe mau piye? Kena Bacut waton ndasmu kok tinggal ning ngarepe Setyaki. Sik, kowe muni ngono ki sadar apa ora? Sadar apa ora? Ababmu ndelok. Lho jane ora mendem lho. Parandene tembungmu nek kaya wong arep njaluk bunuh diri, wong arep nglalu. Sik jujur apa kakean utangmu ning bank? Kowe sajake kaya wong ngenes, kaya wong bingung, apa mergo getun kakean lemu nyawer sinden mau? Ora usah kakean bebangal ora watak Setyaki tumindak kaya mangkono. Yen pancen ra kena pringgake kanthi becik, legian golek momongan bupunuk golek pasangan merangi tatal ngrajiau. Tanganku ndarat nerdadamu ran jepat igamu nglayang nyawamu tak kuroni batangmu cangkemmu. Parap biar kowe tambah to weh biar oh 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 lah ah het lo ah lo ah het ho ah he tugel gulumu hut iya ha ho wedian lo ha he at yo hut jegal sikilmu wah hut hut hoi wet oh, hey, ladalah, woat, haat, kaya, hut,
awas. Lho. Melilik mripate. Lo. Parat. Hut lo. Hat yo. At yo. Lo at yo. Hut. Biar kowe. Cah sirahmu. Ayo. Ojo minggat kowe. Hut. Yo. Lo. Kedian. Parat. Hat hut. Hat kowe. Wah. Hut. Lo. Hat. Lo. Hat. Wah. Hut. Wah. Ayo. Lo. Minggir. Hut. Wet. Lo. Het. Hut. Lo. Hei. Lo at. Parat. Iya at. Lo hat. Hat. Weh. Antarja ya. Ora dampyak mesti gawe kesro. Apa abamu? Hut. Het. Lo. Het. Wedoyo. Loh. Het. Lihat. Loh. Loyo. Het. Wait. Fire. Weh bujur. Aduh. Mik pisan iki tademu. Woi. Jayabroto. Sopo to iki? Weh pakle karo Pak Dewu lho. Iki Denmarse Durmagati alias Mukandan. Ganti wacem-wacem jo takon desak sawer kowe iku. Ayo minggat, pigat piye? Wait. Woi, jalah. Mletik metu getite. Wait. Woi, jadi apa lu? Wait. Kocar. Wait. Kocar. Wait. Kocar kowe. Wait. Kocar kowe. Kocar kowe. Kocar kowe. Kocar aku. Ayo, tangi yo kowe, mukanan, ayo. Aduh. Buang kowe. Wait. Awas. Yo, hat. Woi.
Mundur. Oh. Wah, ngendel-ngendelake. Kowe. Ayo, pecah sirahmu. Oh. Mendelik mripate parak. Oh. Jebol gadamu. Lho. Oh. Loh yo. Loh. Ah. Loh yo. Hah? Put. What? What? Aja ngembilo sirahmu kowe Antarja. Ketandangan ratu ngawangga pakmu gedhe karna iki tan wurunga bakal tugel gulumu. Janji ora ilang tak kedhepake tibane Kunto Wijaya ndanu tatas janggamu. Wah.
Ayo, ora ana wong kumlebat babar pisan. Iki tampanana Kuntawijaya ndanu yen pancen satriya digdaya. Ora mudarak guroni batangmu. Kuduh. Mawut kang katrajang ing tahana wadya sangkep kaprabon prangkang Abramarkata banget panarimaku dene kowe mbantu karo Antarja. Eling-eling kowe kabeh kuwi andane Eyang Antabuga. Mula bareng ngerti putune Eyang Antabuga. Sajroning panandhang kaya mengkene kowe gelem bantu karo aku. Matur nuwun ya. Inggih Raden, sami-sami. Lho, suaramu kok cilik meni lanang apa wedok? Estri Raden, estri. Wedok inji. Sopo jenengmu? Nami kula Penaga Poniyah. Sopo Poniyah? Omahmu ngendi? Batobat Saradan, Raden. Saradan nggih. Saradan ngidul Gemarang menika griya kula. Pinarak lho Raden. Ya kowe neng kene ngopo? Nderekaken mbok kula sadian wonten mriki. Saben wonten wayang ngoten niku kula kali mak niku sadian. Dodol apa? Kopi luwak. Iya naga Poniyah, matur nuwun ya. Dodolan kopi piye iki mau laris apa ora? Nggih, jatosipun nggih kathah yang sami seneng kalian kopi kula ning racakipun menika ingkang demen tenggen warung kula menika namung tiang-tiang sepuh ngombe wedang segelas wae nganti 3 jam. Oh, ya wis diterima-terima ning. Nggih, mboten dados napa, sing penting lak nggih pajeng to, Raden. Iya. Lah mbokmu ora kok jak rene pisan ning ndi? Mbok sampun mantuk, dagangane pun telas. Oh iya, lah kowe ora mulih. Lah kula dereng pajeng ya Raden. Ngersakaken apa pripun Raden? Monggo 75 Raden. Oh iya ana wae mbok sing apik. Sae kok Raden, sae. Iya, mengko aku tak matur karo Eyang Antabuga lamun ta gedhe labu-labetmu marang Antarja supaya engko kowe diparingi kanugrahan. Inggih, matur nuwun. Wis kana ndang lunga. Inggih. Pareng nggih Raden. Iya. Pinarak dhateng Gemarang. Iya, ora iso saiki. Liya wektu tak longgarake. Kopi kula eca lho Raden. Iya, ngoten. Pareng nggih Raden. Iya. Raden, apa? Dah. Ula lek blater-blater gumun, ula Medyun iso blater-blater ngono piye. Gatotkaca kowe ning endi di? Raden. Raden Antasena kula nyuwun pangayoman. Raden Antasena nyuwun pangayoman. Lho, iki sapa iki? Kula menika para prangkat desa wonten wewengkon Pringgondani.
Kula nami kula pun mukidi, kula pun mukiran. Arep matur apa? Katuraken kedrawasan kenging menapa sinuwun Prabu Gatotkaca kok minger kiblate. Mongko tiyang sak pringgondani menika sami tresna dumateng Raden Gatotkaca merga anggenipun netepi darmaning Kanarindran menika adil para marta tansah nindakaken kautaman lan bebener tumuju marang Panembah Jati. Ning sak mangke ya gene kok malah ndeder wisa ndeder dosa malima sampun budaya dipun tindakaken dening Raden Gatotkaca. Malah warung-warung nakal ing adumados saking komplek-komplek rumiyin sampun dipun tutup samangke dibuka melih dening Raden Gatotkaca. Naminipun Tetuka Cafe naminipun. Menika kados pundi yen carane Gatotkaca kados mekaten mokal para kyai alim ulama sami gelem milih dumateng Prabu Anom Gatotkaca. Kang tik ngawut ngono ki piye to, Kang? Perkara kowe ra gelem dadi ratu monggo ning aja urakan ngono iki, Kang. Neng ndi? Niki warungipun teng mriki ben dinten Raden Gatotkaca teng mlebet mriki. Isuk sore awan bengi lupute sambung asmara kalian para begenten. Begenten alah selikur 19. Kuwi nomor apa? Genggek. Rina wengi kumpul kali ngoten niku lupute ngoten main domino 41. Samgong niku pun budaya. Kakangku Gatotkaca nggih wong kula mripat kula ro dhewe yen mboten percaya niki teng mriki medhi tiyange. Kula niku isin mongko kula riyen dadi tim sukses e. Bareng wis dadi kelakuane kaya ngene ngoten. Pangpresane tulisane Madangkara Cafe lho niku. Ya nemen-nemen to Kang. Perkara ora gelem dadi ratu monggo ning aja njur tumindake agan kaya ngono to. Sampeyan ra modern enten bele niku lho. Tutuke mane-mane astane. Oh, nih ngene iki lho gambare ketok niki anggere niku dipijet ngoten jero methi muni. Mboten percaya niki lho. Niku urung dibuka baleni no. Raden. Apa? Semunipun wonten tamu. Tamu sapa? Mboten ngertos wonten ingkang ngebil saking Jawi menika. Iya. Tak temonane ning kowe kudu melu aku. Aku ora iso pisah karo kowe kabeh. Inggih, Raden. Kang, apa Antasena? Lah nek kaya ngono to, Kang. Ora gila apa piye ngono kuwi kowe? Gila piye? Nikmate urip swarga donya ya kaya ngene iki. Dhuwit timbangane iki nyawer sinden ra entuk apa-apa lho ngene iki duduk. Kaya ngoten niku lho kula wedi miris ngoten lho krungu ngendika kaya ngoten niku. Enten lare enggalan lulusan SMA pripun? Beto mriki mboten SMA. Nggih. Anyar apa pindahan? Kok pindahan kok guyangan? Anyar SMA. Larene kula beto mriki. Lho niki. Biasane joget gambyong niki. Kula nderek swita wonten mriki nggih Raden. Tobat. Tanjung Perak kapale kobong monggo pinarak kamare kosong Raden. Aite aku malah ra kuat dhewe. Bilung. Nun. Oh, iki digawa.
Pinangka tandha panuwun ing nglumpukake para wedok-wedok kaya ngene iki. Nggih, matur nuwun. Nggih, matur nuwun. Kula tampi nggih. Ya, golekne sing apik. Nggih, kula duwe channel Cina. Nggih. Ning mantene kula golekane sik urung temu-temu ya pindah-pindah terus e. Likum. Kumpulane kaya ngono iki lho. Sapa? Kula Tutik Raden. Ya suwita wonten mriki kula badhe kuliah menika mboten duwe ragat tinimbang gambyong nggih ning awak Malang Gambyok. Kula badhe nderek wonten kafe Madangkara mriki. Wah. Kang. Tak jaluk iki wong wedok-wedok do nyisih sik aku rembukan karo kakangku. Inggih, ngaliyo sik. Nggih. Isih. Nggih. Dadak menek barang lho ora. Tobat. Ora kena. Tinggal nyingkir. Aduh, ilo aja lho. Ngesake pripun? Ndasmu pecah ngalih. Kang, opo? Dilerekne sik. Gatot kocok iso kaya ngono itu. Tobat yo kula niku dadi perangkat desa melu isin. Kang. Perkara kowe ora kersa dadi ratu meneh taun ngarep, monggo aku ora arep meksa. Ya. Ning cak-cakamu tak suwun aja kaya ngono kuwi. Kowe iki lak ya ngerti karo agama, ngerti karo paugeran, ngerti karo wewarah suci. Sing jenenge Molima kuwi larangan tumraping agama. Saya-saya kowe dolan ning papan pelanyan ngene iki, kowe iki kapusan. Siji, dadak mbayar, ya toh. Loro, mesti dadi penyakit. Telu, ora resik mergo ngibarate piring kuwi sing nyendoki pirang-pirang. Telu, kowe dihapusi ning ora ngerti. Dihapusi piye? Nyatane siset-siset kabeh. Lho, anane siset kuwi mergo piye, Mbah? Mergo sikile dilumpukne dipluntu, ngono lho. Aman dihapusi. Nyatane ya merem-merem. Niku mung gaya. Janjane ngantuk nika merem-merem. Ora krasa apa-apa. Prawoto niku nggih tempriku parkir mawon mboten napa-napa kok ya. Do menengo kuwi urusane wong Pringgondani, urusane Gatotkaca. Kaya ngapa lan kepiye papan-papan pelanyan kene kudu dingrembakake meneh. Dasare mergo yen ora mengkono mesakake para wadon-wadon iki. Dheweke ora duwe pakaryan, dheweke ora duwe pegawean. Kok nganti papan pelanyan ditutup, ngibarate dukun le praktek wis anggon-nggon. Mula kudu diayomi iki ya makluke Gusti. Diayomi ya monggo ning kowe ora kudu ngibarate wong langi njur melu ambyur ngono iki ora kudu lho, Kak. Perkara kawicaksanan sing kok tindake kepiye wae monggo ning kowe aja melu ambyur kaya ngono. Mendah kaya apa gelane para ulama, para kiai ngerti patrapmu sing kaya ngono kuwi. Mbok ora idep. Kowe apa ora ngerti kowe anake Pandhawa, anake Rama Werkudara. Yen ngerti patrapmu kaya ngono kira-kira bapak piye? Yen bapak nyeneni aku wani karo bapak. Yen aku sing ngelekake, kowe ngelekake ora minggak glithuk ndasmu. Yen ngono rame karo aku lho kalian. Ayo kene, glek jembar. Timat. Tega aku karo kowe. Ora wani karo Gatotkaca ning wani karo tumindakmu sing ora dalan. Wong wedok ngiler kabeh kaya ngono diopeni. Nondak arani rebut balung tanpa isi.
yen pancen kowe bergudul karo karepmu dhewe Antasena. Aku ya tega, aku ya tegel karo dapur. Tak getak gelap ngampar mbuh tibamu. Di, eling di. Arep melu-melu kuwi. Aku ngelekke karo kowe, aku ora lali. Geger yo geger, ayo. Hot. Hot. Lap ngampar. Wet. Mandek. Mandek. Tantuk kumregut ngembat watang ngrabosa mungsuh tangkep dojo kantaran bau saya akti sapa iki lah dalah ora ngerti karo putune ora ngerti cetha lamun to kowe iki wong ngawur ngawu gawar usik ya mergo saka akeh putu-putuku nganti aku bingung sapa bocah kayangan Arga Dahana Wisanggeni. Oh, Wisanggeni. Anake sapa? Anake bapake. Jak gojek to. Anak Raden Janaka. Ora usah kok kandhani aku ya ngerti. Ibuku sapa? Dursasana. Ya dalah. Kok iso Dursasana iki lho piye? Batari Dresana lo, Dursasana ora. Oh, diganti to. Ora diganti. Ben biyen ya kuwi. Arep ngopo Wisanggeni? Njaluk Kakang Gatut. Bakal ndak gawa ning kayangan. Nggo apa? Tak sunake kanugrahan marang Pukulun Bathara Guru. Sebabe merga dewa bakal ngudhunake kanugrahan wahyune ratu. Jenenge Wahyu apa? Wahyu Sumber Kencana. Sak ngertiku Teja Kencana. Cetha lamun to kowe wong gawe-gawe ra balekke remuk kowe. Oh. Oh. Aja minggat.
Jebul wong dandang mangure to, Kak. Oh, yen aku ngoyak tur aku arep ngajar karo piyayi kae kaya dudu musuhku. Wis enek sing tukang gambui dhewe. Mbah Semar kowe aja mung turu wae nyambut gawe ayo. Dieng dieng lunga pasar dieng tukokno payung muda aja diyut aja Tinalangan toya wening kumrene menawi mboten lepat pamawas kula menika Kanjeng Bathari Permuni ingkang amboyongi dumateng Gatotkaca. Iya. Aku widodari saka Dandang Mangure Durga nggih Gatotkaca. Nggih. Lajeng wonten wigatos menapa? Wuruhanana apa to darunane jeneng sira ndak cidra saka ing kraton negara Pringgondani merga ripalungguhan iki suwene 6 taun tak jaluk kowe sumingkir saka Pringgondani. Lho. Dasaripun kados pundi? Pringgondani menika bumi wutah getih kula. Kula kedah ngrungkepi wonten ing Pringgondani. Kosek ta kosek? Adimu ing glagah tinunu ya kuwi Suryadenta kepengin lan kumacelu melu nata Pringgondani. Kepengin genteni kaprabanmu dadi ratu ana ing negara Pringgondani, Gatut. Nyuwun pangapunten. Menawi sanesipun Yayi Suryadenta kula lega lan legawa. Ning menawi Yayi Suryadenta nyuwun pangapunten. Kula sampun ngertos dumateng watakipun Suryadenta nadyanto sejatosipun menika tiyang ingkang sae. Ning gampil kobar kenging geni, gampang adem kenging toya. Ingkang andadosaken kuwatos sing manah kula menawi bincang estu dados ratu mongko mboten peneranggenipun milih para sentana lan para punggawa tartamtu mangke malah kangge dolanan dening para sentananing praja. Nyuwun pangapunten. Kula purun lereh keprabon ning sulihipun sampun ngantos Yayi Suryadenta.
sorote pandam tumuluk madang idro asare ya kan nami watono remu-remu kalingan ngangkrangan sang yak manahen kong tumungkem guling sang kakung rerepo kabeh maneman pirat tentik brantulun tadah runtek kowe manut karo Durga apa ora nyuwun pangapunten pinalang ana mlumpat rinanti medhut sampun malih kok namung jengandika ingkang ngemutaken sanadyan dewa ingkang jabel nyawa ngemutaken dumateng Gatotkaca kula boten badhe kinggu merga kula ngeman dumateng negari kula ngeman dumateng para kawula menawi ngantos dados kurban kawengisanipun Yayi Suryadenta yen pancen kowe wegah nampa warah nampik marang pitutur becik meguguk ngutha waton gajalar singa barung aku tegel karo kowe monggo kula pecah nggih burun tak tibani gelak sayuta kowe wow kena dieman janjane Durga ki alus ya iso kasar ya kulina gumantung sawerane ora ndene kowe ora nggugu karo gunemane Durga mbuh tibamu kowe mbuh mati mbuh urip rasakno dhewe tetep Suryadenta sing bakal ngemudeni Pringgondani Rina wengi neng komplek terus iki piye? Kowe lali karo aku. Kowe sing nyugihke sapa? Kowe sing moyake sapa kuwi dadi sekti ngono iki sapa sing dadi lantaran palandene bareng ngerti wong wedok sing kaya ngono kowe lali karo aku. Apa kowe ora kangen lek joget lengger kadang. Nuwun ngapunten mboten wonten niat kula menika akarya gerahing penggalih jengandika ora ajur mumur panas atiku panas ngono ora. Kowe rina wingi dirubung karo wong wadon-wadon tuna susila kaya mengkono kuwi. Apa aku iki kurang nggen ladi marang kowe model apa wae aku sago ngladeni karo kowe lho. Marandene ya ora ngabarke WA wae ya ora. Ngapunten jare kula kan mapan wonten mriki ning aja kowe neka-neka karo wong-wong sing kaya ngono kuwi. Ati kula ora sakit ngerti ora. Nggih nyuwun ngapunten nyangun mboten ngertos menika. Si ana kamar kosong apa ora? Wonten kathah sanget. Yo. Tambanono kangenku. Nggih, ngestakaken dawuh. Takok dadi iki ana pawongan sing jebles karo Gatotkaca. Cetha lamun to kowe milik karo kelungguhan ratu, kowe mendem karo derajat pangkat nduk rewangi kowe dandan jebles kelawan Gatotkaca. Melek omripatmu jerengen gobokmu Gatotkaca kuwi aku ora Ratu Pringgondani ki aku. Sing ngumbar maksiat ngrembakake marang bab kanistan ana Pringgondani sapa? Aku watake cetha dudu watak Gatotkaca. Janji ora enggal badar ora salin wujud. Ana menungso lak gimbol ndase bukteke sapa sing gumlundha mustakane.
Wah. Wah. Ah. Ah. Wah. Wah. Iblis lanat sapa? Aku Jaka Prakosa, aku abdine Pandya Batari Durga. Murang tata ora arik karo jenenge Gatotkaca sing tuk pamrih apa. Bot-bote anggenku mbantu kelawan Adipati Suryadenta. Minggat ora bakal minggat nyurung nyangking dasmu. Wah. Ah. Up. Ah. Ah. Out. Out. Wah. Oh. Out. Wah. What? Wah, keparat Kakang Gatotkaca. Ari palungguhan niki tanpa aling-aling tedeng aling-aling. Nadyan kaya ngapa lan kepiye Pandhawa sak cindhil abange ora kena nguwasani Pringgondani. Iki bumine kakek moyangku. Para Pandhawa serakah para Pandhawa murang tata. Wani ngrebut kamardikane wong Pringgondani, mateni para pepundhenku biyen klebu ramaku ya kuwi Brajadenta. Yayi Suryadenta. Apa? Wong utawa negara kuwi bakal rumangsa kabotan lamun to mungsuh saka sak njabane negara. Nanging luwih abot meneh yen musuhe sakjroning negara kang mapan ana sakjroning kemule Gatotkaca dhewe. Tegese yen nganti kowe karo aku ora manunggal ora dadi siji. Mentah kaya apa senenge wong manca sing serik karo bumi Pringgondani. Mulayuh guyub rukun perkara sejarah sing ala mbiyen ayuh digulung. Ripalungguhan iki gawe sejarah anyar kanthi nggunakake rasa samat sinamadan Darya Dinayan sahayek saheka kabeh. Manunggal dadi siji kakean cangap kowe.
Weh. Ah. Oh. Hei. Ah. Wah. Weh. Wah, doyong. Wah. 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 At. Ulo. At. Wut. Ah. Oh. Wah. Wait. What? Wah. What? Wah. Wah. What? Wah. Lah. Wah. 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 Bahaya. What? Wah. Aduh. Kakang Prabu, aku tobat Kakang Prabu. Aku ndodo marang keluputanku Kakang Gatotkaca. Babar pisan ora nduga mono jebul sing obak-obak marang katentreman Pringgondani malah keluarga Pringgondani dhewe. Yayi Suryadenta. Mula Kang mangkono tinimbang iki mengko dadi klilip tumraping kerukunane wong Pringgondani. Gatotkaca tugelen gulune patenana wae. Kula nyuwun gesang aku njaluk urip. Nyuwun pangapunten Kakang Antareja. Piye? Nadyan kados pundi kemawon Pringgondani menika negara hukum. Dados sinten kemawon boten saged ngrampungaken perkawis mawi cak-cakan utawi caranipun piyambak. Suryadenta tetep badhe kula inggahaken wonten ing meja ijo kula lebetaken wonten ing pakunjaran. Aduh. Aduh.